tandurat -tandu -tandu lodes -tandu -tandu. nek nyemprot waya sore disemprot nonong galengan utawa dalan-dalan sing diliwati tikus sak tutup kanggo sak tengki disemprotake ayem pak PPL aku mbok wenei solusi ya wis aku tak nggunakake sing jenenge obat lodes kanggo ngusir tikus supaya tanduranku aman saka omotikus Dapatkan lodes di Radio Istana FM Jalan Mungin City 126 Bujunegoro Harga satu botol untuk 16 tangki hanya Rp75.000 Awas barang tiruan yang asli hanya di Radio Istana FM Bujunegoro Sesaat lagi kita dengarkan kesaksian nyata tanpa rekayasa dari pengguna Tatas Air Pro. Assalamualaikum pulau Dmitri wonten desa Kauman Kecamatan Bojonegoro Kabupaten Bojonegoro umur kula 60 tahun kerjaan pulau bakul ayam Meripat gula niku sakit Sakitnya rasanya panas Damar kedep niku sakit Panas dengan 2005 tahun Kulomireng radio estana Kerpro niku kula tetes ne Sabotol dering telas empun mari Saat ini kira panas sakit iso nyang pasar malih kula, kerjaan, kula, pasar. Kesan -kesan kula, kula Lek, kaya ngekerjaan Kesan-kesan gula sedua ya mawa Dulur gula enten bojonegoro Lek loromotoko ya aku Tetes no air pro sak tet tes kasi ate nyos a estu Demikian tadi kesaksian nyata tanpa rekayasa dari mereka yang sudah merasakan khasiat Tetes Air Pro, tetes yang mengandung bahan herbal pilihan. Air Pro, tetes yang terbukti lebih ekonomis, cukup diteteskan 2 sampai 3 tetes 3 kali sehari. Air Pro sudah terregistrasi di Bepom RI dan bersertifikat halal oleh Majelis Ulama Indonesia. Air Pro bukan muzza tapi muzarab, satu tetes terasa khasiatnya. Salam sehat R Pro. Dapatkan tetes mata R-Pro di Radio Istana FM Jalan Mungin Sidi 126 Bojonegoro Dari Jalan Mungin Sidi 126 Bojonegoro Inilah 95FM Istana Radio Saya Calon Tong, dengarkan kupas tuntas sejarah di acara INK Istana Nguti Keworuh. para kadang Sutrisna Krabati Stana wontenipun diki mawon ngaturaken pambagyo wilujeng dalu menika sugeng pepanggihan malih wonten ing INK Istana Ngudi Kawruh isinipun kita badhe babakan sejarah mitos legendalan cerita-cerita rakyat ing dalu punika kalenggahaning dinten inje punika Senin Wage malem Selasa kliwon Tanggalipun songo likur November Warsa lewis likur Lan dalu menikok lo pun ki Banu Asmoro ngerantos nge menikok rawi pun panjeringan direk urun rembuk wantering dalu menikok kanting ngegono. Utawi lo mebeteng nomor telepon saged ngeke telepon dateng nomor 0 walu setunggal. Setunggal 3 0 setunggal 0 songo gengsal. We aw SMS nge sakit nge. Dene dalu punika kakak temben mirisani datang channel YouTube Radio Istana FM, kula ngaturaken sugeng dalu, sugeng mirsani, salam rahayu, salam budaya kagem sedaya kemawon wonten nggih. live chat ugi saged nderek taken wonten ing kalengan punika nggih. Okay. Inggih dalu punika para kadang kita rerembakan, nah, kula boten piambaan menika sampun rawuh wonten studio para narasumber menika nggih. Okay. Cobi kita suwon mlebet datang studio setunggal menika. <tuk> pun Bapak dalang kia di Sukoco saking paguyuban Moyogati Laras Bojonegoro katuran pinarak sugeng dalu bapa Sugeng dalu Mas Banu kang gento tamdene pun sugeng dalu dumateng para sanak kadang mitra sentana dulur-dulur sedaya monggo dalu menika nglersi menika malam anggur kasih Selosok, kliwon monggo kados padatan Radin pun dipun puter uh, kopine dicepakake jaminane aja lali sinambi mirengaken mirang adicara ENK Istana ngudi kawruh Matur sembah nuwun Bapak Dalang Hadi Sukoco lajeng wonten kadang seniman Kang Gendo katoran Pinarak Sugengdalu menika Kang Gendo. Sugengdalu Mas Banu. Sugengdalu Pak Dalang Hadi Sukoco. Su dalu para pandemen radio istana wonten bunti kemawon menika sampun wancinipun teng-teng crit, tengok-tengok karo cerita nyeritake bab sejarah tanah Pulau Jawa. ramila para kadang Sutresna ingkang wonten pundi kemawon monggo disiapke kupinge dhewe-dhewe. Nah, hmm. Kok nek disiapke kupinge dhewe-dhewe aja sampe nganggo kupinge tanggane. Mosok kuping hmm. coplokan apa Ya ora, maksud iki disiapno ayo to dimidhangetke khususe para generasi milenial ya nah, iki podho hmm. midhangetke sejarahe tanah Jawa, isane tanah Jawa kuwi kondhang kunsoro kebak misteri dan lain sebagainya niku weh iki engko tuntas wong-wong wong, -wong, -wong kuwi. Nah hmm. nek kaya aku iki melu apa belajar sejarah. Iya. Iye, nggo kok nek kira-kira gatuk gumathuk. Nah, nggo kok ketoprak ditata digawi eh drama ketoprak, <coughs> belajar bareng-bareng Belajar bareng-bareng, sinau. Gula, apa ngilmu sing. Ngilmu. Nak sing modern-modern ini, wis naya hanggern hmm. teluk. Youtube. Hanggern hmm. <laughs> teluk <dulu>, Google. Wes. A, ike, ike, ike. sembah nuan kang gendaw menengah, ike. Aku uh, ngaturaken sugeng dalu Devi ya katemben mirsani YouTube lajeng panjenenganipun Mas Yanu wonten Kepung Kediri, Mas Aryon, Mas Khoerul Lajib wonten ing sugeng dalu. Monggo ingkang kersa badhe nderek taken telepon SMS lan WA iki nggih. Nomor telepon SMS lan WA 08113081095. Kula 081 bali 081130810 95 menika nggih. Hmm. Abu Ismoyo wonten ing Ngurwan ing saderipun wonten ing kan telepon cobi kita tampiriin katuran pinarak menika sugeng dalu halo. Sugeng dalu nampani. Inggih, sradhi swantenipun Pak saking pundi menika? Kanggo nggih. Nggih, anu jeruhe Laren gogoni. <laughs> <laughs> yai Pandang. Oh, oh, pak Yai Dul oh. Malik. Inggih, nggih, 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 Ah, ah sugeng dalu Pak Yai Sugeng dalu Pak Dalang. Injih sugeng dalu Pak Yai. Sugeng dalu Mas Kelo. Ya sugeng dalu Rama Yai. Menjeng Rama kan di atas kiai. Hmm. Hmm. Anu adenge tangkot kalih Pak Dalang nggih, masalah. Mbeki hmm. sugeng se tangkotake niki rumin, masalah.

eh nah, pemerintahan pemerintah sak niki. Hmm. Apa ngoten maksud kula? Nggih, nggih, Matur sembah nuwun, Pak Kyai. Nggih. Apa tuh? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Kyai Dur Malik wonten Padang. Padang. Eh Padang Trujuk. Trujuk. Nggih. Niki wonten pitakenan saking kula Wawu kula Wangsuli malih. Abu Ismaya wonten ing Nguruan. Heeh. Nek sakderengipun wonten telepon malih sugeng dalu halo.

sapi so, nggih dipun bahas male nggih. Heeh. matur suwun nggaten nggih. Uh, niki eh uh, nyuwun pirso tiang Jawi kok saged tumblek-blek wonten Suriname hmm. ngantos ini pun ngalang-alangi wonten Jawi nggaten. Eh hmm. uh, pitakenan kalih riyin diwangsuli saking hmm. Pak Yedil Malik menane tumenggung kuwi pangkat apa hmm. nek sakniki nggaten. Okay. Okay. menggung zaman kraton ini buatan Banten, Mas Banten, yang biar ini ku jari ini, ini ku nek blok tembenggong, ini kan Punggowo itu yang gimana hmm. ya. Punggowo Keraton. Kelebu tatarannya tataran Punggowo Keraton. Pejabat yang ngarani kan nyatain gimana ya. Pemohon naik sana lagi, Pak. Nah, seharian ini nek keraton umpamanya, gimana ya kan, nanti umpamanya keraton, keraton umpamanya Surokarto, biyen kan Gadah Bawah, keraton Metaram. meniko gadah bawah umpamane saat contoh Mataram Mas Bandung gaya, hmm. bawah kadipaten. Nah, menikau, kadipaten nggih wonten tatanan temenggung nggih wonten kan gamane uh, Keraton Mataram nggih wonten. Ha, nah, biyen uh, niku klebu pejabat nek sak nek biyen punggawa pejabat. Ha umpamae dipun apa meniko tugasake dadi adipati kan ngaten meniko. cara ngono padha karo anu kepala dinas ta apa ngono bae. Heeh umpama umpama nek saiki ning kabupaten pamane kepala uh, dinas Kepala dinas iki cecak di, uh, uh, Temenggung uh, uh, lha punggawa iso dadi pangkat Temenggung. Tapi hmm. mbiyen Temenggung kuwi iso dadi adipati lho Kang. Lah nggih uh, kepala dinas pun nggih sakit. Uh, uh, Maksud e cara sejajare <coughs> nek uh, kerseton punggawa iki mlebu ke, uh, uh, kepala dinas kuwi wis mlebu uh, Temenggung kan. Nah nek umpamane nggene nggene menapa Indonesia sing mm. pusat nggih ya Yo, tumung... menteri paling ya. sang andhape umpamane kepala departemen apa-apa kan ngoten. Okay. Hmm. Ya klebu uh, tumenggung piyambak menika uh, kepala daerah apa kepala daerah distrik. Jadi kepala daerah distrik tegese iki uh, nek riyen niku kan napa niku saged kuwi dipurwastani papan sing tebih saking Uto, kakorojong. Ini kan ini dipen tugasakan kan kan kan. Tumenggung wanten lingwan keratan kan ngga mas Banu. Cuman piambai pun ngastor, ngastor tegese ngastor-ngastor kekuasaan kan ngga teman-teman ya. tadi kepala prajurit kan ngga teman-teman ya. iso pangkat tumenggung niku tegesipun tegese ditambahi pangkat senopati kan ngga teman-teman. Pemenang pangkatnya tumenggung jabatannya senopati kan ngga teman kaya dati kapolres tau, umpama dati. apa den rame. Lah sak mangke menika tumenggung tasih dipun ginakaken wonten neng Kalimantan menika eh hmm. uh, Minangkabau kepala suku nika nggih hmm. dados uh, tumenggung wonten Kalimantan menika kasebat ugi kepala suku ta kepala adat menika. Lajeng eh uh, wonten laladan eh uh, Semenanjung Malaya menika hmm. uh, dipun wasani ugi eh uh, Raden Tumenggung ta Pangeran Tumenggung menika mm -hmm. dipun uh, papanaken dhateng perbatasan mm -hmm. menika ugi dateng menika nggih uh, pundi uh, suku Dayak Kalimantan menika gi membawai beberapa demang tai damang hmm. kepala adat besar menika okay. ngasak mangke tasik menika lah sak menika dateng uh, Surakarta hmm. kan eh, ngayuk kan tasik umpamine hmm. uh, penjaga merapi uh, bian kan tumenggung tumenggung uh, raden uh, tumenggung uh, uh Mbah Sinten Marijan Mbah Marijan mulane mm. dipangkate kala wau merga niku tumpangkat tumenggung di duwe duwe napa dikeki panguwasa ngreksa gunung mirsa mil milo, pun tambai to menggung surakso harga suru niku luwe raksa reksa niku ngreksa harga niku gunung ha <laughs> nah, ngene-ngene nggih okay. ah. ya yeah, intine pokoke duwe kekuasaan ah, lingkup kekuasaan ini sebangsa kaya camat di wis tumenggung yeah. okay. lanjut ngongkok kali kita kenang ngana babakan uh, kalau wangling dharmam ini kok tilari teng bundi ini yeah. layak <laughs> <laughs> toran ini, panjang versi ini kata mas Banubab ini ini kok eh uh, tantunipun kula panjenengan mboten saged napa menen justice towi sing bener iki kan ngaten to nggih. Mengke malah kliru mergo napa? Sebab niku kearifan lokal piambak-piambak. Upamane wonten sing pitados dhateng Bojonegoro, Bojonegoro niku wingi wonten papan pamuksane si uh, Prabu Angling Darma. Kan ngaten to nggih menika. Eh uh, wonten malih dhateng kunti Mas sing sing uh, Pati Pati Pati, pati Yono nggih niku. Nggih. Pati niku teng gie. kediri nggih wonten. Kediri nggih wonten uh, dados uh, menika teng temanggo nggih wonten. Temanggo nggih wonten. Katakan. Dos crita sing diarani Muksa ilang. Heeh. Ya papan Lah iya pampan muksan. neng Pati lak makome makome jarine niki kolawa ngenani wong Jawa kok neng Suriname. Heeh. Kuwi sejarahe awal muawale suku Jawa menika dateng Suriname. Zaman penjajahan. Jaman penjajahan kolonis Belanda. Eh ri semanten nggih, dereng Indonesia, ning tasih India Belanda. India Belanda. Nah, niki abad uh, 19 dadi nika nggih mm -hmm. uh, sak derengipun niki nggih sak derengipun sak Indonesia sing TKI to Kang. Oh, yeah. Zaman biyen wis ana. Wis ana TKI. Ha yeah. nah, pemerintah Kerajaan Belanda tahun 1890 nganti 1239 ngirimake 32.256 wong. Nah, iki neng hmm. Pulau Jawa, wong Pulau Jawa neng Suriname. Nang hmm. kono. Icir neng nah, Dikon nyambut gawe, TKI to. Nah, tujuan pengiriman tenaga kerja iki nambah kekurangan tenaga kerja yang, uh, perkebunan neng daerah kono. Hmm. Nah, eh uh, uh, iki tenaga kerja dhewe iki wis uh, dihapus ya posake masalah perbudakan tanggal 1 Juli 1833 uh, dadi Debian iki budak ning sakwise budak dilangi tenaga kerja iki dikirim no uh, Suriname hmm. niki mergo wong Jawa kuwi tandang gawene rikat-rikat tandang gawene bigel Nah, terus dikirim menah niki nah, saking senenge kono to ngelumpuk nah. hmm. nah, terus pertimbangan uh, sanesipun saking pemerintah kerajaan Belanda ngirimake wong Jawa ning Suriname mergo wong Jawa debian biyen ki sewu wong ra wong mlarat-mlarat hmm. kabeh dadi perekonomiane iki pancen uh, pancen nge. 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 kekirangan kuat-kuat nah. mergi dipun sebabaken nggih jebloke gunung gunung merapi menika hmm. nggih Nah, tahun saya Menikah songo, menika uh, ugi uh, Saget uh, sakit Jawa ki kaken wong. Mm -hmm. nah, kan dikirim neng mm -hmm. Suriname uh, waktu kui. Nah, uh, Dining pengiriman tenaga kerja neng Suriname ini diberangkat ke Soko Jakarta atau Batavia mm -hmm. tanggal selikur Mei sewu guna ke kapal SS Koningin Ema terus lereng nenggone Londo Terus tiba neng suriname tanggal 9 Agustus walulas sangang nah, sebagian masyarakat Indonesia sing neng suriname eh nah, aneh uga sing neng londo ikit mm -hmm. mulane wong kono wong jawa sing neng suriname neng londo tanggal 9 Agustus Agustus minangka tanggal bersejarah Jadi mm -hmm. hijrah wong hijrai Jawa. Nge -nge. nganti dadi ambr-ambrah meh cara sak provinsi yo besar-besaran. Heeh, saiki wong Jawa nek sing dadi menteri dadi gubernur lan bahasa Jawa, kesenian Jawa di sana juga dilestarikan. Termasuk ngomong Jawa sing asli ngoko. Heeh. Nggih niku suri nama sejarahe. Nggih Mas. Hah? Sudah so, koron, korona. <laughs> Sugeng dalu halo. Apa, halo, Pak Rana. Halo. Sugeng dalu. Halo. Sugeng dalu. Inggih, kalih sinten? Mbak Neri. Oh, inggih, monggo Pak Neri, monggo. Inggih. E, Sugeng dalu Sugeng dalu Pak Neri. Yes, kan ya. Satu perahu mas kendo kok. Apa di tinggal orang hmm. terang terang <laughs> itu pas jago ini hmm. lu. Hehehe. Mau ngupati joko cinta kok. Apa eh. di tinggal oleh kok uangnya. Hehehe. Hmm. Yeah. Tang tinggal mas kendo. Hehehe. ini. Zaman rego siaran langsung tentang istana ini yeah. kita sekata setopra yeah. lakon sejarah Bujonegoro. Yeah. Siaran langsung. Kita sekata. Hehehe. Jadi badan kita tahun uh, itu padahal. Yeah. Hehehe. Yeah. Yeah kan ini kan mantu ini itu dijaga, tapi hidup, kangen tuh, kucing beliung nopo nopo ini pada lama, kasihan mau nanti ini akan pada lama, yang di pun yang saya di pun sambil ini kalau pun pilar, terus lingkungan, niku kok mantan suket di pun ini nopo terus terus kami manggil akan itu seperti akan takut. yo maling atau Nuwun pamit nggih Bapak, nate wono sekretaris Satresibatan. Nggih. Hmm. Ngaten. Halo, nggih. Asalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wa wabarakatuh. Wa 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 Bukan mitos mm. ya ten tenan. Ini iki pernah kejadian Pak nang gone Kunci. Mm Heeh. -hmm. Kunci nalika tahun semono, mbuh taun pira. Mm -hmm. Iki wis karek crita tok. Bocah lurut disamber guruh. Mm Heeh. -hmm. Lah ternyata bener ana bondelan sukat, sukat grinting. Nah, sing mung bundelan siji ditambakne sing siji mari, ditambakne sing siji ka. Hmm. Nah, sing siji akhire mati nganti saiki. Hmm. Lah mosok kok arep nganti. siji iso urip. mungkin nek wong loro ne mungkin bundelane ah. kudune ya loro, Pak ya. Panjenengan hmm. ngaten kang hmm. ndo niku kula piyambak mboten um, ate merangguli sing ngaten nggih. E. Ning crita ning para sesepuh, para e. luhur biyen ngaten. Dadi ana uh, enek wong sing kesamber gelap ngoten niku wau gelap atau bledek bledek, bledek ta niku sambel gelap iso sot pak ya yo pede kerekenek bledek yo iya heeh gelap iki bledek ya kan lapder ngono kae pancen wonten suket grinting ingkang kapan niku bunde li ngaten niku rasane meh kados niku terus dikepok niku to dibobokke niku saged waloya ah ning kula mboten mboten uh, saged uh, napa matur sing say, itu mergo napa kula namung uh, critani cerita sesupen dereng nate merangguli ning kang gentho kala wau nate uh, merangguli ya enten kan? saksine masih hidup hmm. dan nge, sekarang nggih saksine tasih wonten nyatane nggih tasih hmm. napa niku sing anu nge, estu ngaten okay. lho nah, berarti sing siji kuwi direng titi mangsa sing sijine wis titi mongso, so, kan, uh, ngaten ngoten okay. kok umpama okay. waktu kuih, ya wong cerita Pak ya Waktu kuwi kaumpama dikebyokna sing sijinge kuwi sik berarti sing mati sing dikebyok ngguri. Eh, kan uh, ngeten to niku kanene cerita jaman uh, Ki uh, Ageng Selo nalene bedeg nggih suket grinting nggih. Uh, Melane uh, na nek nang kunci, kunci jerene wong kunci memang uh, sering terjadi uh, akeh wong mati iye, sing disamber gluduk anggerane gluduk aku putune Ki Ageng Selo uh, Berarti niku sekedar mitos. mitos Niki matur suwun wonten ingkang telepon malih sugeng dalu halo Halo nggih. Lah matur nuwun matur kesuwene. Ah nggih Pak monggo. Rama Yai Gentho Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baru mau Pak Banu Asmara. Nggih. Kale Pak Dalang Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Bade tangket niku Pak Rama Yai Gentho.

Bukan dijelaskan oleh Pak Danu sekarang malam. Ini juga termasuk sejarah, Pak. Oh, sejarah. Ini juga termasuk cerita. Ini Abu Nawas. niku sejarah Islam. Ini sejarah Islam. Ini juga termasuk sejarah Pak Danu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abu Nawas. Cerita Islam. Sejarah Islam. Sejarah Islam. Abu Nawas menika lair taun 747 Masehi minangka anak yatim wonten kota Ahfas, Iran. Nggih, mm -hmm. jeneng lengkapipun Abu Ali Al-Hasan ibn uh, Hani Al-Hakami. Ah, sepeninggal bapake Abu Nawas dados dibetok ibu wonten ing Basra, Irak. Nggih, neng kono mm -hmm. dhek belajar ilmu agama, kados dene hadis, sastra Arab, ilmu Quran lan sak pinunggalanipun. Ngaten nggih. Nah niki ngenani kisah-kisah terkait ingkang uh, wonten sak mangke niku di umum uh, Jawa sanepan-sanepan sanepan saking benar Abunawas paning wong pinter nggih padha degelan pintere yo yo degelan iki opo -tutuk, <tutuk> <tutuk> ternyata, Mas <tutuk tutuk> waya politisi ditiru degelan jadi hmm. yeah. nah, cerdas ngelokno wong sing Wong kuwi kok malah ngguyu. Niki Pak Semon kan ora. Heeh Sabunawas menika pancen uh, nggih nat uh, nate di Ugi. Nggih. Nek Dadas Sabunawas iku teteng penjara niku ndamel napa niku? Puisi, geguritan-geguritan. Isine Pak Semon kan. Isine Pak Semon, Pak Semon ngoten niku, niku ngenani wafatipun menika pancen tasik prandondi, nggih. wonten ingkang Anjlentreaken meninggalnya Bunawas Minwa tahun6ai, wonten wolung atus oki wonten 14 Masehi hmm. wonten versi sadèripun ugi dimakomaken dhateng Baghdad Irak nika hmm. abu nawas sejarah Pak wong hmm, nah, bertelase pinggir pondok lho ya <laughs> <laughs> ketoke tak kok e ngetesku ora ora tak tenan aku <laughs> nggih matur sembah nuwun monggo sanesipun ingkang kersa badhe nderek telepon malih nah Ma. Tapi mereka saking bakung cari kerita. Nah, okay. Oh, oke, okay, oke. Okay. Aktif. Aktif. Uh, suging dahulu Bapak narasumber badeng lajengnya. Ka. Kan kula Selasa ngajeng ajeng, Kanjeng Sunan Kalijaga kok sebutane kok asmane tok buatan kados Sunan lintu, kados Raden Seradin, Kosim, Sunan Derajat, Jafar Sodin, Sunan Kudus, Pitakenan kula Sunan Kalijogo, niku Sunan Pundi kutan, nih, pun. Nah ini Sunan Kali Jogong. Sunan Kali Jogong. Sunan Kudus ini Sunan Kudus. Sunan Kali Jogong Raden Said. Ini Putrawi Lotik dan Adipati Lotik itu Tuhan. Ugi Sinebut Syekh Malaya Syekh Maloyo. Sunan Kali Jogong. Ah uh, wonten ingkang Mas Tani nalika semanten diuji karo Sunan Bonang mergo kon nunggu tekan ning pinggir kali kan ngaten hmm, to. Yeah. Nganti uh, Nun, saya nganti uh, Pekantuk derajat kewalian kan ngaten to. Nggih. Nggih. Aban. Dadi nek Sunan nek Sunan niku tegesipun nek sesuhunan niku lek anen panggenane Mas Banu. Nek hmm. sesuhunan ini kan pomane ratu hmm. nggene to. Sesuhunan ning kraton pomane Sunan Pakubuwono niku dateng kraton Surokarto Adi Nengret Solo, nih kok. Hmm. Gitu, nih kok. Nah, sunan, buatan susunan, kan, gini, hmm. nih kok. Seng, di maksud ngeten, Pak Pomo, sunan kudus, gini, yoneng kudus. Sunan Muryo, ngoneneng Muryo. Lagi, sunan Kalijogo, ngoneneng, di. Tuh, ini kok, ini ngeten, gini, sunan Kalijogo, ini, kaya, Pak beda, Mas Banu, gini, kok. Nah, terus, ini jagat, kan, ngeten, gini. Ini kok, ngelang-lang jagat Gak apa, G. Mbak Rondo yang takut kali juga jangkepeng para wali. Wali walu songo penutup ya senang kali juga. Ini kita ajarin nih. Ah, tegesipun ini kok lang-lang, ajagat uh, nek nah, tekelan ajakan wonten nusantara niki lho nek nah, e pusate nggih Demak ngriku nggih Mas Bandung. niki hmm. yeah. ya ning Tuban ning Demak ning Dindingan <tuh> ngeten okay. nggih uh -huh. dados mboten ateges kados dene Sunan Kudus ki ning Kudus, Kudus Sunan, sunan, yeah. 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 sunan Kalijaga pancen menika dateng laladan Demak yeah. Demak nggih okay. nah sering dateng Demak ya mlah hmm. nika dateng laladan Kadilangu nggih Kadilangu nggih Ngaten Mbakung cari klethih maluh matur sembah nuwun menika wonten pitakenan malih. Uh... Eh. Ege, sugeng dalu ki, dalang ki Banu Kang Jamal Sugih Walas tanglet ki dalang pas nalika dalang kok nutuhi kotak pethik iki, e, ape nutuhi ndase Banu ya ora sido. <laughs> Terus kapengkale sandiwara kok gonta-ganti judule kenging Mas, sinten hmm. iki Mas Jamal? Heeh. Hmm. radio kaca benggal pun tamat. boten nate kesgonta ganti gunta ganti nah. weis tamat. Weis tamat. ganti judul dhewe nah. hmm. pun pun tamat ye. pun tamat terus gantos malih sak mangke hmm. misteri nini, -nini pelet nah. mangke tamat malih nggih ganti, ganti malih mali. ngaten hmm. durasi uh, tayange iki rong wulan telung wulan nah. Posak cerita kuwi panjang dawa apa mm -hmm. walaupun beda kadang beda mm -hmm. judul tapi iso enek rentetane sing jandiwara mm -hmm. ngarep oh. ngono iki sing ening pelangi jing pelangi-pelangi kaendahmu matur dalangan nuthuki peti jane perlu sekolah iya, sekolah nuthuki gamelan sing dituthuk wayang di Seleniyoga ngono ape nuthuki ndase milane Uh, cobi dimatakan gini kak. Hmm. Nek kotak niku dering ditutuk apa ya diwiti wayang niku. Ah. Kodok aru menung sohore pilih ketek jantung. Gampang kan ngatam tau. Uh -huh. Nanti napas nek jantungnya lagi kan apa nilu jantungnya ketek. Uh, Nda dosakan mungkin sawijining jining cerita. Uh, dalang atau ke suara. Kan ngatam tau mending kak? Buya no uh -huh. coro diwiti wayang. Nek ketoprak yu yuma... dik nutut entong-entongan. Nggih, maksute karepe ngoten. Cuman nek kangge kangge napa niku napa dateng pedhalangan, lah niku kangge selanan, selanan ngentiko ngoten nggih. Kangge selangan catur, kangge sereng ngodo-odo kan ngaten. Karepe cakut dok. Dok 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 dok. Seretan wonten napa nggih, karepipun niku tata cara seni budaya mayenipun tembung. kan ngaten Sinau, Mas. sinau Nah, nah, ya, sekolah <laughs> jadi sekolah <nip> <laughs> anakku dadi nek wono jedegro nek aja tok anger jeplak dadi kudu kabeh disinauni dadi Anak ben nganggo tata cara nek carane ora tok anger tok grobi grobi kaya dene ya nah, ora ngamuk ditutupi pas Adikan sereng apa kabeh. Pas metune dagelan, pas metune ojek ocek pas metune demit. Adegan sereng apa ora kan gandrung kuwi totok ya beda. ya kudu sinau, kudu ngono kuwi ngerti. Ya ngono. Lah nek ngerti neh nanggap. Ojo ngalaron terus lawa bubar. Oh Pak Andarante. Nggih. Eh Pak Jianto paringan dhumbunta kayangan api teng dander niku asal-usule pripun Pak Dalang kok medal apine ngeten. Estunipun proses alam Mas Banu. Dan, yeah. Kayangan tedang Bojonegara kan wonten proses hmm. alam sing uh, bumi ngedalaken latu kados mekaten ing okay. jaman semanten. Uh, ...mergi wonten kayak lokan alam ngaten niko... ...kadah uh, jaman tiang jaman semanten... ngantos sumpah manek... Uh, ...mapan dateng... ...dateng pewengkon kayangan abing riku... Ah, ...damel topo... Hmm, ...damel gaman... Nah, ...ya jaman tinggi penduduk... ...waten kan ngaten... ...tempat beribadah... Ah, er, ...jaman semanten... ...koyak dini... Sumber kehidupan ya api mm, ya. sing percaya ning ni dunia keapian ah, ah, Bener, kabeh proses alam, kan beda kaya sumber kan katon yeah, Mas Bar. sumur, mm, sendang, ngono. Lah saiki ya proses alam. Proses alam. Mula saniki bojo negoro kathah minyak sing dibur molane atine ah, sing neng kono ya sumber. corong munggah uh -huh. Kan ya api geni niku. Nggih, nggih, kayangan api. Hmm, kayangan geni. <laughs> ning nek legendanipun nggih wonten. Tapi legenda, legenda sejarah enten apa? Isti legendane sing wis tau di, ah. di gali ngono kae. Nek legendane kayangan api enten geni sing ning kayangan api datan beda dateng lintul-lintulipun, mm. nika proses saking alam. Proses Kami, ka. alam. Nek legendane kuwi minangka Uh, pangginane pun empu kriya kusumo damel pusaka rikala zaman hmm. Majapahit. Molane kriya iki kriya hmm. neng catur dalang kae ngoten. Hmm. Kriya gendhing gemblak kemasan kanika to nggih. Okay. Uh, ha niku uh, kriya iki klebu empune ratu to hmm. nika. Kusumo niku wow. au okay. nggaten. Menawi legendane pun kan zaman rikala semana kuwi uh, empu kriya kusumo gawe pusaka to. Mm Heeh. -hmm. Nah, ah. Gawe lah kuwi tirakat ning tengah alas. Heeh. Ah, ah, nah. nah. Dekne kuwi ora nggowo geni. Lah dekne terus njupuk mjup, watu, mm -hmm. Pak, watu loro digesek-gesekke ngaten lho. Mm Heeh. -hmm. Lah niku kalih semedi. Dilalah kok terus tukul geni. Nah, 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 niku napa? Legenda-legendane pola. Ah uh, sak lintunipun menika kan sisih kulon wonten kubangan lumpur blerang, ini ku kan, uh, sing ambune blerang niku. Ha sing tiang mas tane sumur blek kutuk. Uh, nah, iku kemune blek kutuk. Nah ya uh, timbacem gaman nggih. Nah uh, laras menika nggih. bacem okay. kok kaya tebet timbacem. <laughs> <di> nggih. Ku nyelopke gaman panas <laughs> lho Pak. Ya iya. Ning sejatosé mbenen namung gaman kemawon nggalat-lalat pertanian wong gedeng. ampun niku nggih pandhe ar terus menggahe keris sing mandi mboten ngen momo nah nge ah, lha ah, ah. uh, Mbah Kriya Kusumo Taempu Supa menika nggih Mbah Pandhe mm -mm. asale Mojopahit mm -mm. uh, diperkirakan uh, menika ingkang <coughs> uh, nguataken wonten kayangan api menika dipun panggihaken lempeng tembaga mm -hmm. Uh, berangka sewu rong telulikur tapi sewu telung siji Jadi penemuan pras dia dia penemuan okay. pra prasasti menikah... wonten di Somayang Rejo, mm -hmm. kecamatan Kali Tidur di kalau Tanggarola maret Sangang Puluh Loro, mm -hmm. Bosone Jowo Kuno, sawesi diteliti asale Sokoro Jomo ...siji siji Kertarajasa Jaya, Jaya Wardana, alias Raden Wijaya. Nah, isi prasasti mereka bebasakan di Soadana dan

inggih sugeng talu pak inggih kula niki inggih pandemen inggih heeh mm -hmm. -mm. seneng nguri nguri kabudayan kula pengen belajar ngertos terus pertanyaan kawula niku niku lho Pak puno kawan heeh puno kawan Semar Petro Kendeng

waalaikum salam ingkang pertama jawab kang Gento versine kang Gentuk hmm. Gong Gareng Petruk Semar. Semar. Nah, nah kuwi piye Semar dhisik, Semar dhisik. Oh, nek artine Semar dhisik. Ah. Nah, ah. Asal-usule menungso. Piye kuwi ya teka nggone Punokawan. Iya. Semar kawite kan mesam-mesem ning jero kamar. Ya, terus. Gareng mergo ro barang bekar dicereng jereng Gareng, gareng kuwi Gareng sarung lho Mas, Gareng ya kuwi oh, terus <laughs> Gareng. Terus Petruk. Uh, Petruk, uh, nah Beda karo Semar, Mas. Oh. Nek nah, Semar, mesam-mesam nang kamar. Gareng, roh barang bekar dijereng-jereng. Petro, oh. Petro, Petro. Nek Petro iki yo beda karo Gareng. Terus Bagong. Bagong, Bagong. Bagong kuwi ngrasakno obahe Bokong akhire ndredek metu kowe karo aku. Oh, kuwi mang lo sing Petro kuwi mang. Petro, nah, Petro iku beda karo Semar kuwi mulo sing jelas. Petro, ya petno. ala pokoke beda karo Semar. Iki. go saking puno kawan wontene dateng tanah jawi wayang hmm. jari okay. wayang kulit pagelaran kulit wonten jawi nek mahabarata ora ana nggih oh nek, okay. nek asline sampun disesuwekke kaliyan napa niku uh, wong jowo kan hmm, hmm. wong jowo identik spiritual niku lak nggambarke napa ka, uh, bab ketuhanan to gampane hmm. ngaten dadi umamane tak jogoke nek punokawan Niku mulanya buatan anaknya Semar, kan kata niku. Jadi, Tegesi Dumadine puno kawan. Yang biasanya, Nekat-nekatan Dumadine, Boten-boten laire. Umpamanya, Kados Gareng. Zaman semanten Nalika Semar. Niku tasih, Datang Sabtu Ngetotake Begawan Manumoyoso, Gitu, nika. Niku wanten, Mungsus saking jawirangkah. tegese saking sabrang, badhe apa niku, rusak utawa nglebur napa Sapto Arga kan ngaten. Lajeng uh, manumayasa memerintahken dateng Semar kan ngaten. Semar lajeng mujo uh, wit garu sing wis tuwek, wit garu tuwak niku wis ora nang wis mm -hmm. karek dangkelane utawa napa nika. Nang aran dongklake napa. Ari anu tunggak-tunggak nggih, dadi kayu garu sing garing niku wujude pating bedhosol ngoten. Mulane garing niku saka sebutan kayu garu sing garing kan ngaten. Mm -hmm. Mm. nika nika nggawa perawatan piyambak ngenten perwataan nggawa piyambak mm. lajeng napa menika petruk menika wonten raja uh, gandharwa menika gandharwa raja menika duwe anak gandharwa saputra kan ngenten Pengen anak anake niku ngerti tata krama kan ngenten menika mm. nika lajeng dititipaken -tip dateng uh, begawan manumaya sakala kalian begawan manumaya dipun aturaken dititipaken dateng semar supaya digulawentah nganti mm. Uh, napa menika uh, bocah ngerti tata to krama pamosa iki mulane mm -hmm. dijenenge petruk karepe ngoten sing duwe patrap kan ngaten nggih mm -hmm. patrap kan ngaten mulane uh, gandharwa sat niku uh, petruk niku putranipun gandharwa raja kan ngaten menika mm -hmm. uh, lajeng bagong bagong niku nalika semar didunke ning ngene uh, napa menika mercopodo uh, menika uh, menika terus uh, napa uh, Buatin gadah konco, tau nika. Buatin gadah konco. Terus uh, umpamawang ngudoroso. Lahiyo, tau, pukulun menang, pukulun menang. Aku ki terus baturku ku kan nga ten, nika. Hmm. Opo, ya aku mung dewaan kau yang iki kan nga ten. Hmm. Acing, wan uh, versi, yang kan nga ten nyawa ngayang-ngayangnya kau obah, kan nga ten, nge. Hmm. Nah, akhirnya dipun pucuk obao, hong. Obao, hong. opa ohong. Hmm. Pong mbiyen nak hong kan ngaten oh. nggih. Opa ohong ngaten. Hmm. Dadi Bagong mulane wayangane Bagong niku meh mirip Semar kan ngaten to. Meh Mergo, Mergo. Mergo kuwi ayang-ayange Semar hmm. Dewi. Eh nah, sing sing tansah nang mbune kan ngaten niku kan. Hmm. Nah sing, hmm. sing jelas ya iso dimaknai karena wayang kitab mahabharata di wayangke mm -hmm. ning tanah projo sebagai seni mm -hmm. man, kesenian. Mm -hmm. Nah iku keseimbangan seni cara ngono ya wong aja tegang. Mm Heeh. -hmm. Uh, uh, aja tegang-tegang. Umpamane gegambaran ngoten ngono kuwi Kang. Jadi, kaya ngono kuwi uh -huh. ning kabeh ngemu surasa. <coughs> uh, kabeh ngemu surasa nek manusawaan. Kabeh mm, uh, duwe sedulur papat kan ngono to wong Jawa kan ngaten menika. Mm -hmm. ngaten dadi duwe anu napa niku dicocokne karoan kalih napa karo <tuk> watake menungso. Pribadane wong Jawa. Nggih nggih. Pak Satria wonten ing ka telepon Malecobi kula tampi sugeng dalu halo. Halo. <tuk> nggih, kalih sinten menika? Kalih Pak Juri dang wonten dang ngilo kedewan. Oh nggih, oh monggo Pak Juri monggo. Nggih badhe mateng panjenengan, gitu bacalah di potong, hmm. gitu bantu, hmm. bantu, gitu mas hmm. kentung, si masalah pateh gajah motor, hmm. gajah motor, kok ganti napa nopo sejarah, nopo cerita nih kok tinggi mana sing mempersatukan negara Indonesia nih gua Sabang sama Marukin Mm -hmm. Masih gajah Pati kacapoter jamane taun pinten? Manis oh, e aja pahit. Waras sinten? Mm Heeh. -hmm. kok tamong. Ngaten. Ngaten. Ya, mm, Gie. Gie. Pak juri. Pak juri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dewan, <laughs> oh <God>. Dewan juri. Omahe kedewan jenenge juri ngono lho. Tadik. Dewan juri. Ah jaman Gajah Mada. Nek sing nyatokke hmm. Indonesia niku mboten ning nuswantara. Kannten hmm. ka, jaman semanten uswantara dereng Indonesia dereng enten wong jaman kerajaan Majapahit menawi mboten kelentu ratu kaping Telu tapi raja kaping Telu Mojopahit sak sampunipun umpamine Kartarajasa Jaya Wardhana nggih yeah. lajeng Tribuana Tunggad eh, eh, sing kepapan lajeng Jaya Negara dasar lajeng Tribuana Tunggadewi lha niku ratune pas putranipun Tunggadewi ingkang sinebut Hayam Wuruk menika patihipun hmm. Gajah Mada nalika semanten Gajah Mada menika duwe tekad aku ora bakal mangan woh napa nika Maja Palopo to nggih nek. Palopo sapa? Nah dereng bisa nyawijekke nuswantara. Ngaten dadi nuswantara niku biyen ya klebu Kamboja sak piturute. termasuk Melayu. Melayu niku ora san so, uh, apa uh, Malaysia niku Mas Banu Malaysia ha hmm. Indonesia ampun benten kan ngaten to menika nggih nggih sumpah sumpah pala nganti saiki digawe sumpaing para pejurit <laughs> okay. karepe ora pengin mukti dhisik nek bisa nya wicakeno. Heeh. Gajah Mada iki yo jelukan to, Pak. Asline Karena tindake iku kridane wong dipiyen apa polahe kaya apa mesti ditambahi koyo oh, Ora to, sing dapuk ketoprak Gajah Mada ka jenenge Sukardi. <laughs> <laughs> Niki Gajah Mada piambak menika Mahapatih amangka ...amangku bumi... Yeah. ...ni ka tahun sewu rongatus sekat mm -hmm. walu saka... ...utawa sewu telungatus telungpuluh papat masei... Mm ...harikolo -hmm. ah, ngucapake sumpah palapa isine ne... Ah, ...dekne ora bakal menikmati palapa utawa rempah-rempah... Mm -hmm. ...seng diartek no nge kenikmatan, kenikmatan duniawi... Kenikmatan yeah. mukti-mukti yeah. yeah. kan maksudnya... ...sak dering pun uh, kasil naklu akan nusantara... Ah, Nah dadi dekne iki poso. Poso. Ora ngarah badarke poso nek urung isa so nyatokke nuswantara. Nah, dadi pihatin tenan. Upama hmm. wong hmm. ngoten ora pengin bukti wibawa ceke mukti wibawa, cek wibawa kelantur-lantur mujo kesenengan kan ngaten hmm. Nek rung bisa so nyawijekke nuswantara. Ngaten. Gajah Mada piyambak menika uh, sak nese Uh, apa uh, tenaga kanuragane iki ya mumpuni mumpuni ning ya yeah. politik e luar pinter. biasa yeah. kaya dene adekne uh -huh. uh, iki iso nyatoki sawantara ki, ki uh, umur selikur tahun to Kang Ndus 21 tahun uh -huh. antara antarane taun 1326 sampai 327 uh kuwi -huh. di program politik arep nelukake negara-negara sak jabane Majapahit bisa uh -huh. didadekke di, sak wiji Lombok ha nah, uh -huh. Kalimantan Tanjungpura ha, Ring, terus Bali hari Haru Sumatera Utara hmm. Pahang Malaya atau Malaysia hmm. Dompu, Bali, Sunda hmm. Palembang, Lantumasik, atau Singapura. Hmm. Bener. Nah, tadi ono telulas nanti 14 jeneng-jeneng negoro, hmm. sing hmm. luwe akeh dinyatake sumpah palapa kui mau. kayak gajah Dwiwi, hmm. naliko tahun berapa? Uh, sewu, rong, rong nah, hmm, sewu rong atus seket wolu nah, seket saka rong. atau sewu telung eh uh, trempo papat wis diangkat dadi pate eh uh, uh, tapi sadurunge kan wis ngabdi uh, nalika wis pemberontakan Rangkuti uh, rasemi ngene uh, diangkat dadi bekel uh, jekan uh, uh, molane kan ngaten Mas hmm. Banu niki perwujudan saka Gajah Mada pamane ngene kok hmm. nek jaman sadurunge uh, negara kesatuan Republik Indonesia kan sik bentuk negara kerajaan kan ngaten nggene hmm. kok dadi pirang-pirang kerajaan yang nusantara niki iso diwajdi sawijike dadi siji jaman Uh, Soekarno pamriko uh, negara kesatuan Republik Indonesia kan ngeten to hmm, okay, saiki ikiki iku mung zaman Pak Karno hmm. bahkan WC pemerintahan Hayam Hayam Wuruk nggih sing okay. gantekno Tribhuwana Tunggadewi meniko hmm. Gajah Mada nggih isih naklukake negara-negara heeh hmm -hmm. ning wilayah wetan sing wingane wilayah Kulon. Kulon sama ke wilayah hitam. Um, tahun Sewu Seket Pitu. Um, um, nah, terdapat dua wilayah. Eneng wilayah loro yang puluh Jawa. Um, sing terbebaskan dari invasi Majapahit. Um, um, Jadi, rakyatnya invasi. Ini ke Meduro, Karo, Sundo. Um, um, nah, wilayah lorong ini mergok keteraitan kerat. Kalian... na naro, narayo, naraya, so, naraya Sanggrama Wijaya, hmm. secara umum disebut uh, Raden Wijaya, hmm. pendiri Kerajaan Majapahit. Mm -hmm. Nengge, jadi yeah. ono gandeng cairannya riwayat lagi ono. Inggi apa uh, Raden Wijaya, jadi ora ora kena diinvasi so kok. Raden Pahit. Wijaya pihak Mbak asale nasale yo ya toko toko uh, uh, apa nu uh, pun ini Sunda nih, okay. uh, ngatain nih kok jadi melone nih kok podokaro wis padha karo mergo langsung hubungan karo ratu kan hmm. ngeten nggih. Iya. Nggih nggih nah, nggih nggih. Ha niku ngaten Pak nggih. Matur suwun. Nggih ana sing takon Mas Arif Brahma Kumbara asli sejarah dongeng. Dongeng berlatar nge -nge. belakang kerajaan ah, Majapahit. Terus ha Haji Warawari niku sinten nggih Pak? Apa? Haji Warawari. He eh, Haji, haji warawari, toh? ono nah, negara warawari apa warawari ono aja kethoprak saking bantarangin lho saking negari warawari <laughs> segeng dalu pak dalang bade tanglet coplok udele lare lalit soplok <laughs> yeah. udele lare alit niku disimpen apa dipendem pak uh -huh. kaleh Lai rebu wagi wata ini kudus Pak Saking oh. Pak Ega Perambon. Oh. Oh iya senggakten gini, nae coplo ibu puser, nae wong bian ni kuantan sing disimpen, yeah. gitu amin kau, iya ona seng dipendam. Neng nah, disimpen ni biasanya nae, oh panas, dikum, dikum dibobok nih mbah diumbek. Nenggakten, ni napa puser gini, puser. Puter, dilebanu ngantek, <laughs> bodong-godong. Ibu <laughs> nah. bian dibedot marahnya, tipek macaploi kan umume nggih hmm. niku dene mbuh caploi 10 di nombo seminggu mbuh seminggu berarti mangdina nah, pokoke nah, caploi diarani ya sepasar, sepasaran nah, nggih hmm. sepasaran la nah, menika kados watak kuwi jane nek ngomongno watak dina iki terus piye to ya e, ning sing jelas watak dina rebo ageng niku gampang walean pun ngoten mawon nggih seneng ngono nggih mengko ngetes. <laughs> uh, niku, bosen bosen gampang bosenan wis hmm. ngono wae ngono wae kuwi ya katut sithik-sithik kaya setupae ngewatahe keras ah. nek ah. nah, nah, kadung napa niku karep ya ngono kae hmm. ning nek wis kadung ora karep ya ngono kae ora ora napa ora hmm. ketok-ketok dhewe ngono gampane ngaten niku rebuwage iki lan iku sing menonjol ya ning kono kuwi dadi gampang bosenan ning opo-opo nek wae wong meh padha cuman ana menonjole sithik-sithik kaya setupae srengenan, mutungan padahal kemis pun yo mutungan. Tapi jek ra kaya mutunge wong setu. <tuh> nah, saking eh uh, manolak kedung primpen kanor. Hmm. Sugeng dalu terus Mbak Iza wonten Hongkong sugeng dalu. Hmm. Pak Supomo Tikusan terus panjenenganipun Mas Irul Hargortno Dusun Bawi Kulon Kerek Tuban terus Malih uh, Trihendro Tri Fendi, Rifkadi, terus Njaraan uh, jaraan Gang Loro nah Pak Di Muki sehat sedoyo amin. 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 Mas Kamari Wadang Sugeng Dalu terus Mas Aris Gianto saking Bulu Lawang Malang derek tanglet Ki Dalang. Hmm. Uh, salam rahayu. Rahayu. Uh, lakon wayang Herja Kusuma. Herja Kusuma. Herja ku pripun ya Pak Dalang jengoten. Waduh. Nek nah, lakon hmm. nah wayang kula derek mangki Herja nah, Kusuma niku hmm. wayang Tengul. Dereng-dereng-dereng mati kula ana. Lakon okay. Herja Kusuma dereng mati nglampahke. Dereng mati kaget nggih nggih nggih. Ngeten pak, mas Aris wanteneng bulu lawang malang. Ye. Ha-ha. mami Indonesia rin nge ka sumpah kalapa, sumpah kelapa cari pak Erick ye. <laughs> Ha-ha-ha. wong Jawa ya ngunupi <laughs> lo. ha ha Terus, Kadang kok kadang kala itu digathukne agamo, lha yeah. wong Jawa ya kadang kala digathuk agame. Akhire dadi rame. Nah. <laughs> Padahal Jawa dhewe wis ora kaprah tenang. Jawa dhewe iki penuh unggah-ungguh. Nggih. Asalamualaikum saking Pacih Indah Gang Sawan Sumbang wonten Punden, perbatasan Mojoteso Plesungan menika naminipun sekatok. secarae oh. terose masjid agung kali pasar besar kanca kula nate wektu Jawa ngiyup terose pasar masjid Jawa terang kok tengandape bambu piye yeah. tim jimat nggih pun nate dateng riko nggih tak tok niku sampun. plesungan to nggih plesungan nggih dadi jenengan mirsani dateng channel YouTube Radio Istana pun wonten winginane yeah. uh, sampun dipun Uh, telesek menega ning sisi GEP nah niku aku tau diceritane hmm. Mbah Yai Pakih wong tapa niku to ha nek kula pak kula tapa sing sirahe wonten sekathok buntute wonten jantok hmm. nah niku besok nek ana jebluke jarene ya iso dadi kali jare ceritane hmm. Mbah Yai Pakih pagak mbiyen hmm. hmm. Tapi wonten versi male, hmm. sedane sekathok ki merga ana wong tapa ning wingkon niku kala wau Mas Danu hmm, hmm, hmm. ilang rogone kari uh, babusanane sing ucut kathok kala diarani sekathok. Mula nate ngriku niku pas ya, uh, toh jelajah mister. oh, oh, misteri. Oh, lha ngono loh jelasna Pas awakmu lah apa jelajah warung. Nah <laughs> <laughs> niku ri kala kan pon Pak. Kula badhe saking hmm. nanti uh, proliman ngidul niku, Datoan. Kedaton. Kedaton. Sampun-sampun uh, madosi uh, niku, nopo, Putri niku. Putri Kedaton. Ah, nah. Putri Kedaton. Nah. Aki mas. Perawan-perawan toh. Aki toh. Barangkala di, di pari ngertoh sekalian Bung Imam, kali hmm. uh, RT-RT ngeriqoh, bilih, api niku enten tiang-tiang niku, manggeni terusnya tengriki mas, ngertoh. Nanti hmm. panggunaan iki putri kedaton iki sak kidule ngene Mbah Sinten kesupen kula teng pinggir kuburan. Nah, pinggir kuburan kuburan ndi? kedaton sing kidul. Nah, sing kidul, sing kidul niku teng wit-wit terus teng sekatok. Ndilalah teng sekatok niku pun jam 12 malam. Bingung madosi juru kunci. Juru ini Mbah Sinten menika pun Tilem. akhirnya akhire putrane diantar putrane. ora tak terno ya Mas sampean Rono Dewi sing di anake. <laughs> akhire sing penting kula ijini nggih diijini akhire kula ngriku tim jimat teng riku. Nah, teng niku pancen piye nek ngarani ya, Wong hmm. peteng dedet-dedet ora ana lampune, ora ana lampune ga ngarani piye? zab sab lathon wah siap sab lathon langsung kok pengkorok aurane nah, nah, aurane beda dados ah. ning menika nek sing mapan sak jawinipun napa no, niku sak jawinipun kubengan kundeng menika Radi jahil wae tapi nek sempun mlebet nika sae, sae nah, katon nah. aurane positif nggih niku niku pengalaman saking hmm, yeah, jenengan mirsani teng channel YouTube radio star nah, wonten nek biyen mulo ceritane aja gleman gemageme ning pundhen sekathok kuwi nah, biyen nah, ceritane termasuk nah, sangat sakral okay. eman gak ana lampune babar pisan nah, ora glem mas lampu oh ngono mergo apa isin isin iya <tum> memang tapi cocok mitosnya. kan ndok kanggo semedi utawa kanggo anu nek ngene ning kecipta gendora semedi ning kecipta cilik SDSP sumati aja meneh sumati ya nggih pancen anu sing ilang sipate ragane karikatho niku to nggih meneh pas nek kangge ngoten Nggih. Pak Lurah Ambi. dalu Mas Rifki Adi, sejarah Dukuh Translok Kecamatan Dander pripun? Dukuh Translok Desa Ngumpak Dalam mm -hmm. Kecamatan Dander niku Translok tegese transmigrasi lokal. Nah, nggih. Translok menika dadi jaman wonten transmigrasi ah, lokal. lokal. Nah, dadi pema lokalé iki ya lokal daerah daerah ya, ya, ya. luar jawa nanti nah, mapan ning kono iso wong eh Tambarjo saka Desa Nti di ngene pindah uh, ning uh, Translog biyen kok aku rono nggowo ketoprak tok Pak endi nek Pak dalem oh di biyen omah ditawake Mas Dhe jare apa endi eh aku poko melu Translog lere Pak Lurah sapa kene Mas Banu sing endi awakmu melu ngetoprakke Pak Lurah, Pak Dalem sopa, nah, uh, uh, Pak Lurah Pak Lurah. Pak Lurah Pak Dalem zaman sae. Asmane aku ya aku ya Dasi. Pak Lurah dasi yeah. uh, uh, translok menika rikaro

menganggo erti lang ita. Iya. Yeah. Neng warungnya. Neng gini pantik. Iya. Uh -uh. Mak pen. Iya. Yeah. Mae pen. Oh. Anak jenis hari pen. Iya. Yeah. Kalau. <laughs> ano. kangem ning kutho muni hmm. jenegero rawani. Mergo ning kutho, anu dang gole apa Mbah golek luku mesin, traktor yo rawani. Golek wong tandur yo ngono, seso ning tinduk. Gak ning tindik Mbah, cepo wenehku ngono, ora muni tandur. Lah pales sing nganggo eri Dan jalalah wong-wongan ngertine gak roh nek kuwi pelat. Yeah. Terus diunggu totoan ah. nek si aku jenenge kuwi wonge pratora ae wanita-wanita sewunan dwek sewu wis macul rong dina mas terus heeh omae lontas uh -uh. neng isor lontas. Heeh. Umahe wis tekelan latare nggomepek gabah tapi dipageri wit lontas iki, Pak. Heeh. kok nek muleh ka warunge Mbah Keren. Baru Terus barengan jelalah jenenge bojone kan Wartini. Heeh. Nah, mergo sepirane wong pelate metu. Piye? Wa iki, wa iki. Sawange ngawani. Paring, paring kae ngawani. Sing sing totoan ning gauyu Lha iya lha iya. Aku Mas. anu apa jaluk korek yeah. yang jaluk geni wong nah. ya masuk bateku ya yeah, jaluk korek yang jaluk geni, geni ya, terus ya, ya. ngarani mercon ya berdosa eh nah, udut pokoke yeah. sing nganggo eri di Slemano <laughs> zaman pari kruweng ya pari Aceh ya. semeru ya gunung <laughs> gak pokoke eri dadi wong iki gak ngerti nek wong iku kok ya pinter ya pinter pinter lah ponangane ya gue mang wae wae lawange nah, ngawal tangane betu bentih mro tapi pakso pangapesane ya ketak ya gawé kadang ngir petu matur suwun menika katur dumateng Mas Rifkiadi nggih Mas Rino Ardiandra wonten jintel kasiman sejarahipun mangke cobi kula sejarah Desa Ngablak Kecamatan Dander Bojonegara. Nah niki aku yen duwe cerita. wonten-wonten critane nate nggih Ngablak kene Ngablak. Iya, mengke dipun ceritakaken. Nggih, dadi makke dipun natoraken ngaten nggih menawi Kasiman kadembengan midangetaken kemawon. Nggih. Di malatak mod saking moda Pak Roni. Hm. Tirone nek rebo kliwon piye, Pak? Eh hey, anu uh, to takok tira-tiran ngono gula kopi. Oh gula kopi. Nang neng radio jan wong. Iya piye. Wis-wis kabeh padha cethoy. Wong kaya sing tukang ngitung-ngitung malah ra payu. Iki. Iki ora lali uga Untu, Mam Sugigi. Oh, Mas Sugigi wah iya. Kangeni wong. Nah, iki dangeke ta? Medarakke. Masuk kapan iki jagoan menak? Anu Mas Banu kok ganti Untu, Mas. koran luwih santi untune untune ndo kok masih man kae ngomong Neng aku hmm. anu kula badhe Mas Banu badhe apa badhe ngantos untu iki nek masih iki, iki untune celeng kana iya cocok <laughs> oh, okay. ini malah ora doyan pindang ora doyan sego <laughs> <suket> enak suket gajah <laughs> <di bangan. laughs> Matur sembah nuwun lajeng kadang-kadang sampun nyawiji midangetaken wonten ing dalu punika sumingi mm -hmm. temen midangetaken temen mirisane YouTube matur sumesane mm -hmm. pun gandheng wekdalipun mm -hmm. menika sampun mepet jam 12 dalu mm -hmm. ateges arembakan re wonten ing dalu punika kita bungkas semanten malam selosong ngajeng kita saged cecang men lagi jejagongan Mbadalang nah, ati sukoco pungkasane pun giyar menawi wonten ing badhe katuraken kasumangake. Ah, Sakdiring kula matur Mas nggih. Hmm. Mbok kuwi blangkon copot sing pelo pelu sampeyan ya blangkon <laughs> abang kuwi. <we. Gye>, nggih, <laughs> blangkon. <laughs> blangkon e <laughs> Mas Banu kang gento lan sedaya pamirsa radio Astana dhateng pundi kemawon papan dunungipun. Sanak kadang mitra sentana sedulur sedulur daya wekdal ingkang misahaken kula panjenan panjenengan wonten acara INK dalu menika. Pramilo menawi wonten kirang langkung tumpang sohi pun nangin nyuwun somo. Wong kang wicaksono, yowiku wong kang tansah eling marang labuan para poro leluhur. Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa jasa para pahlawannya. Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Usono sugeng dalu, sugeng aso rahayu, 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 ingkang samio Pinanggih nun. Matur Bapak bapak Dalang Ki Sukoco saking paguyuban Moyo Gati Laras Negoro Kang Gento. Apa wae? Iya, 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 tetep mulai wae. Iya. Wae mulai ya. Ya mulai Mas Adune kaya ngene. Udan ya, ya, ya. remes-remes. Aku yo ngelingke jare wong ki rumah tangga pengen awet kudu eling nganten anyar terus. Iya, heeh. Nah. Engko nang disalahartikan. Heeh. Kok terus berarti pengen kepengen rapi <laughs> Maksudnya kita tetap mengingat masa-masa ngantenanya. Yo mulai hmm. pucuk kadung ayu. Ayo, <laughs> Tiba-tiba pucu nye bannu, rasopan, datang nyapa pucu kukuh. Saya waru-waru, mau gue mas Gendung. Tapi sopan kira Nah kok, terusan. Nah kali Sintan mas Gendung, ya liwat kia karung bungko. Nah kok aneng germes. Meluwayu metu ngangkiri kumban, kok rasot sengengek. Hahaha. Lah aku ya ngono ning bojomu kok ya. Lah bojomu ki arah aku nek teko ki terus nyuguhi wedan kopi kok mesam-mesem. Ya kok sumeh bujumu to. Bojone sumeh tenan no. Bareng nang burine pawon ngerti ngaduk kopi lah kok cek mencet bae mesem ae. Jebule bojomu penceng. wongnya <yuk> ta <ım Laser> yang ada kaya tapi ya sumai tapi anu guyu terus ke bacot penceng eh segini mas yo di jagungan bengiki ya kabe mau ada patah sih buju elek apa disyukuri ya tak wet-wet pada cangking tak wet-wet itu aku yo nganggu sing jobok tak wet-wet Thomas mas ya ya iya betul-betul tau tak rembuk om oh, masak mene gedene kesel ah, nyapu lah umpama yeah. aku ra bener batur nyapu piye ngene iki ya malah <laughs> aku <laughs> dantem sapu iki tujuanku meringankan lho padahal iya iya ngene mas awake yeah. dhewe matur nuwun sanget ana mm -hmm. tokoh-tokoh sing ejek iso mbeberke sejarah awake yeah. dhewe wong nom mm -hmm. tetep belajar lan tentang sejarah yeah. nah, para pendengar sing cah nom-nom apa sing tua-tua sing mm -hmm. duweni referensi sejarah mm -hmm. desane mm -hmm. utawa sejarah sing dingerteni isa dikirimke ning gone radio istana. Njeng. Nah, Kawit tim ENCAM iki kan mboten ateges tim engkang ta paling tahu tentang sejarah, tapi hanya penggugah semangat. penggugah para sejarawan ayo padha dirembuk lan diutarake ning para kawula muda lumantar hmm. nek nah ya lumantar radio Istana Bojonegoro ora iso ya didongengke njaluk ya. apa pas pijet apa pas opo piye dongengkan kaya ngono wes tak muleh numpak opo Mas numpak opo numpak opo-opo numpak sepur yeah. numpak loko yeah. <laughs> <laughs> suwon kadang kula Kang Gentho malam Selasa ngajeng kita saged rembakan malih jejagongan malih lumantar sanga gang Salefem Stana Radio Bejo lan lumantar channel YouTube Radio Istana nggih suwun kadang-kadang sampun nyawiji mawi live chatipun uh, channel YouTube Radio Istana FM ye. sampai jumpa lagi untuk kawan-kawan uh, di channel YouTube ya. Matur suwun sedayani pun kritik saran tasik kula rantos nggih. Kagem panjenengan ingkang katemben midhangetaken sanga Gang Sal FM Standar Bojonegoro monggo dipun mirengaken nggih cerita rakyat kala jengaken mangke sandiwara radio Misteri Nini Pelet. usono kula Ki Banu Asmara nyuwun pamit nggih pangapuntenipun ingkang kathah. Uh, sugeng dalu, sugeng pepisan, pinangging malam selosong ajeng, salam budoyo salam rahayu nuwun